Ana efek loro untu kita. Efek loro untune rong mari. Iki iso. Ayo kok yo iso nesu iki karo karo kanca-kanca yoga.
isu naik tadi dalam tenang. Ojo ojo rumongso tadi ngarepi ojo rumongso opo-opo menangan opo-opo kabeh kudu rata, kabeh kudu adil, kabeh kudu menehi opo-opo kanca mergo kanca-kanca iki nganu lho ya kok kanca nyambut gawe iso kanca sing golek pangan kanca sing iso marahi bentuk rezeki kanca-kanca iso dadi aja dikiwati kaya bapak iki adil para marto iso aja. Wah, wow, lek di dalam kudu sugih, ra ora kudu sugih. Lek di dalam iku bisa ngayomi karo kanca penabung, karo kabeh kruwi keluarga lagi. Direwangi mayang rong jam iki jane awak dhewe ora butuh. Iki mergo aku mikir kanca akeh banget iki dadi pikirane kebet kudu kaya kanca-kancaku ya kudu mangan, kanca-kancaku ya kudu mencukupi iki yo. Bicarane kalau di wayang Slimen, jadi rasa wayang Slimen ini ramah salah, bapak ini ramah salah. Oh, jangan ada bapak itu. Wes mari ki lara untune wes mari nek. Kira rojo. Iya. Ayo. Wes dilakoni nanti wayang rojo. Wes tip mari. Dilakoni sing satu kabeh iki cupipan. Nah, di tersenani kan gak kali ya batal di tersenani. Ini perkara aslinya dolar tersenuh ya. Wah. Mas Gading bisa Bagong asli. Bagong asli metu. Mun disar lan dikati. Ojo koyo. Ojo lagu. Ojo jelek. Wis nang kene ora apa-apa. Omah iki dienggo wong loro ora apa-apa. Dienggo wong loro ora usah. Ojo ngerah rasa ojo gerah. Bayangnya ya di buku-buku, gamelan ya di buku-buku, soalnya bapak ini bisa ngayang laris, tuh wayangnya, bila seorang tuh hutan. Nah, seorang laris bilang, tuh rumah menang. Ini mantel, ya gue. Wes, kirosana we mantel. Ini kira udah untungnya wes mari. Luar biasa, ya Allah. Orang arep kendhal lek kula aku lek arep omong ora iso meneng kok. Hadiah yang iki ya. Luar biasa. Tidak orang ini aku ning jero mau kaget kok itu lho kok ono sing wayang meneh sapa? Lho bojoku ngene ayo metu. Engko sik kok ya ini kok metu. Lah. Arep metu metu wae. Lah. Biasane kayak biasane. Kungge matur nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Mugi memberi apa ya kesehatan bagi kanca-kanca kabeh kanggo aku kanggo kabeh kanca men sesuk iso suwe semangat nyambut gawe. Monggo wis duwe apa ya wis duwe bibit keturunan bibit turun. Dadi wis luar biasa. Nggih matur suwun niki dereng wanti jam kali welas ning wis dibancai ora apa-apa
kan menika tak umum pisan. Monggo sesuk bengi aku mau ngomong ora goro kok aku mau niat beleh wedhu loro. Mergo di anak-anak loro kan dadi wedhu loro sisan. Sesuk do rawuh tonggo-tonggo kali monggo makem sareng wonten mriki. Sedayanipun nggih mawon sing rawuh monggo. Panggung Mahardiyo sedaya tambah umur kanggo apa jenenge syukuran anakku wis gelem nang isor bincang nang kita kahanane bentuke sing kaya ngono ning aku biyen yo ngono kuwi ning terus saya pinter saya pinter saya pinter ya terus dadi laris terus dadi payu dari belajar terus meningkat terus belajar ora kendhak belajar iki saiki liwat YouTube kok kan banget pengen sabar liwat YouTube pengen dialog liwat YouTube pengen dagel liwat YouTube. Nek belajar mang yo aja sapa cantok nganggo diaro omong-omongan. Ora mung kita bijaki lan tok ana kae dobrik-dobrik. Besok belajar mang. Besok kanca-kanca kon teko kon nabi gelem ora sawu di Pak kanca-kanca kon teko. Heeh, ora apa-apa tak undang lak bayar. Piro to bayar? Iki jelas sehat nek iki. Iki tok nek sehat tenan. Oke, matur nuwun saya sudah malih matur sembah nuwun dhateng kanca-kanca anak-anak Pak Budi Sar muga langgeng salaminipun amin nuwun kanca-kanca ya rumaket warga laras tetep solid sampai kapanpun amin penak ra penak di penak seneng esuk entuk e pira Agustus iki ya didung sing rata rasa gemremeng cangkeme. Ndelok nang sing krungu langsung iki tak gawe peraturan lek krono sing krungu rasane langsung tak kon minggat. Nggih, matur sembahyang kanggo pindang monggo menika acara kita. Satrinipun wonten napa niki, Mas? Oh nggih. Sembahyang iki sing kok roti ini lo dapet ini aku juku sih mungkin mesti rambut yang gue jodoh wah ya toh ya toh ayo kini kini enak jenar di sini. Ini keluarga saya ini.
anak kula ini Mbak Jeng, Mbak Kinan, Mbak Galak. Saniki anak kula sing nomor loro iki Mas Nisa, Mas Katip, Mbak Jenar. Nggih. Matur suwun iki. Langgeng salam ini pun. Amin. Kalau lancar-lancar, nganu, apa mau di parahnya lancar-lancar? Atas meneh. Atas di. Saya tadi sudah oke tak piye iki.